Mudah-mudahan yang Pangapunten niki kanca-kanca campur sari lesowan boten ngemungaken tembang-tembang ugi badhe nyuwunaken beksan lenggeran. Nggih, beksan Banyumas. Niki longko-longko campur sari nyuwunke lenggeran nek boten campur sari laras asri budaya boten. Iki laras asri budaya tetap mengangkat satu kesenian daerah di Kebumen maupun di Banyumas. Lengger calung Banyumasan leng-eleng. Bisa ngendangi pula nih, kayak ngendangi ngalih tak kendangane. Ayo, penyanyi ini telu, papat kabeh sisan. Sing sapur piro? Sapure telu ya wis telu. Ya, telu. Kowe nembang wae karo nyong. Wis ora apa-apa jahitane wis garing nih, Pak. Wis beku. Sandale dicopot lho kan ora mriku. Nang isor wae nang isor. Yo. Eling-eling Banyumasan. Raden Harya Warkuda nyata satriya Jodipati tetekira pengeluhur kodek wok simbar cacah yang ngendika kereng pindah guntur dasar satria prawira rama eling eling Allah kula eling gunungane Senopati.
eling eling marang kampung katalu tegese sapisan pepindone kaping telu dadi siswa sing utama.
Iya. Iya. Ha ha ha. Iya.